Jonas, lo chapa matalo. Puto nereni, solo. Yeah.
Ah!
Yo. Neng ngono salat lagu itu kone. Apa wi? Yen wangke ku wis kembune wong mangi. Maju kowe, ha. Ayak ya.
Di. Tidak seperti. Nah, ini apa tuh jalan kayak banget. Das das kowe ya goblok. Kok ora gelem manut ta wae. Dicet ta ora kancane ndi? Eh, isih siji. Isih siji. Kancane ning nguri dicelok. Ayo, Pak. Pak, aku melu, Pak. Asik. Ngendi, Pak? Mbok iki mau desane mbok dilali aku. Sing penting aku teko kene. Lho, ning net. Joget karo Jaipong ya ora marem. Lah carane piye, Pak? Ya kudune ana musike. Musik apa, Pak? Iku lho, musik sing kaya tempe dicenet-cenet. Ting ting tung tung. Ngono. Iya, Pak. Iku arjen jenenge, Pak. Ayo Mas arjene dicenet Mas, ditutul Mas, siji loro telu. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Three Hands. Cidil tikus joget ae lha opo jare. Eh goblok e kelire ditutup. Kelire ditutup lho lho lho. Goblok. Ayo dibuka. Balik mulih rumah. Aku keselan aku tak lek gesek ah. Ya ayo dibuka ah kelire dibuka. Iki lho apa lah? Buka kelire buka. Tarik. Terima kasih. Wah, gila. Maju tak cuek. Maju tak cuek. Maju tak cuek.
iki beda jowo-jowo koyo ning tangan. Yen kowe kepengin ngerti kepiyaran jagat. Kowe becik jebul apa ning ngarepan lakon mati sok. Nanti